jambu, tabrak nek woe. Piye iki? Bakar-bakar. Ngene. Nah, iki nang pos iki. Ngapong ini benar. Punya apa aja ya benar. Si pos aja. Ya, yes, si pos aja no. Iki sabun ini gini iki. Balik ini selambu. Kita ini panganan nih kita iki. Gelok sih lah. Apa di sini iki? Lah, ya toh. Di sini bakar papir. Masa orang nguntal ini. Teh. Jan. Ya bohong kalau caranya ini. Lah, ya toh. Gedang bisa dicet ini terus piye. Peh. Jan gak ada aturan. Masa gedang teh kan badok ini. Alah. Apa kuwi? Ah, ngerti tekan ae. Ning omah ya tetep paido sodol. Pitekan ae ngoran. Piye cekan pirang-pirang ora nyekel duit. Iya dekne radio iki. Gem becek. Iya dekne sak payu-payune. Penting kena gem becek. Piye cekan pirang-pirang. Serandal-serandal yo koyo ngene iki. Wis kira kaya joker to. Saiki karek nulisi jenenge pacarku. Pet jet. Pet uluh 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 cantike pacarku. Nah, ya toh. Iki kena go mulih, kena kena tuwi panu. Ahok. Bece aneh. Susah kan. Sodol nyandir bang ya di radio dol nanti dia dol untung mu wi Reni tau mu wi nyapa meh itu Reni ya nyapa gue emang kondi ngeluyur kok ngendi gue emang ya dolan toh ini kemarin yang panganan kok apa ya golek-golek kayu kok no golek kayu esok rong sarapan yang di tenaga. Salahmu dhewe jumbo wis nyuyur. Kae tak dangne kae. Lawe apa? Lawe bocok cuyu tak kene wingko mah lho. Segane tiwul ning tampir ning tumpang meja. Oh, alah tiwul neh. Lambungku ki tidak menerima tiwul. Lek kok batek kok dange tiwul lek susku kekrek suwi-suwi. Enenge sego tiwul lek arep panganan arep yo wis. Aku harus nggak di radio ki lo, harga becek, becekan pirang-pirang. As nguntal tiwul neh. Uang dari tiwul mari-mari bosok usus.
Wong eneng apa ora? Muji. Ji. Muji. Nyapa, Dul? Repot apa ora, Ji? Ora nyapa, Dul. Anu, Ji. Wake ora butuh radio. Iki radione sapa lho, Dul? Ya radioku to, Ji, Ji. Iki kok kon nuku apa kok kon ngapakne to, Dul? Anu, Ji, tak gadekne to. Gembecek, gecekan pirang-pirang. Kenek pora iki radio niki. Kenek lho, Ji, biasane tak ge nyetel radio asmara. Iyalah, kayak iki kok kon gadek piro? Alah ya sak umume to, Ji. Lah iki mereke apa, Dul, ora nek mereke iki? Iki ke mereke lek ra Polygon Noble lho. Polygon kaya merek peda to, Dul, Dul. Lah apa lek ra Polygon, Ji? Polytron lek Dul. Lah, ya kuwi lho, Ji. Lah kowe kira-kira wani apa ora gadhe iki 500? Jabeng bayi, barang kaya ngene iki 500. Iya, piye? Boh ra wani barang kaya ngene. Boh, lah wanimu pira lho, Ji? 30.000 tak kei saiki. Ya wis, Ji. 30.000 ritek wong arek mbecek kok. Alah gadekne radio payu 30.000 kena gembecek iki engko. Gadekne lek okeh-okeh ya ora kuat nebus iki engko. Lah kake kaya maksudul jareke semayanan becek kok malah dolan nek piye karepe wong kae. Mak Dul, jarak semayanan becek, kok malah dolan? Dolan diengkolmu gitu, gak jadi radio gitu kayak becek. Lah, uang arem becek kok tidak gak radio toh mak, mak. Lelak lang gak jadi radio rasi dom becek. Iki saya kurang kilo kok utangi apa piye? Ya ampun, utang neh. Lah wong utangmu dhewe 250 rong lunas. Kok wis arep utang neh? Ya mbok menawa kok utangin neh, gembecek bareng-bareng preyo penak. Lah apa kok kira aku ki bang? Kok bolak-balik mbok utangi e? Ya mbok menawa kowe iso ngedekne CP simpan pinjam, aku sebagai sing utang ya seneng. Loh, lah kok seneng to, Mak? Ya seneng no, aku kan iso utang yang kowe. Alah, ya CV-ku sudah bangkrut, Mak. Lah nyapa kok bangkrut? Lah ya mandar untung gedan kowe. Untung gedan ke lek sing utang gak gelem nyaur. Lah gak lek sing utang sampean. Ben dina panggah utang gak ra disaur, ya bangkrut. Lah. Ora tau asok piye lho wong kene iki rajin to. Rajin. Rajin apa to, Mak? Mak rajin apa sih yo? Rajin semoyo maksudnya, Sud. Ya to, lagi-lagi semoyo. Lah piye? Isane menyemayani tok. Actione yo keri lho. Lah kowe mbecek piro, Sud? Aku nu rakeh-akeh, Mak. Usum becekan kaya ngene selawe-wewe mening. Yo ngalah. Becek selawe. Sugih kaya ngono kate becek selawe.
Lah piye lho Mak Dul, jagate koyo ngene iki lho nyambut gawe angel. Wah, lek sodol ya gengsi sut becak selawe. Lah alah, ngono dadak gengsi barang, sampean lu arep mangan lu kangelan becak dadak gengsi barang. Lah piye lho sut? Gen ketok gen muah ngene lho. Lah Mak Dul, embuh karepmu lek serahno karepmu ngono. Biateken. Ayo kendang, kek budal, selak terope dilungkon ki engko. Lah anu to sut. Duitku ki kurang lho, gek piye? Lah, iya to. Wong arep becek golek utangan ngono kok gedekne gengsi to, Mak, Mak. Yo bene to sut, ben rodok gaul to. Nuruti gaul ki sida gulung komeng, Mak, Mak. Wis to, becek saeneke lho. Gek ndang ayo budal. Lah, yo isin lho sut lek becek 50. Cilian 20.000 ae gek ndang budal becek. Beh, ora duwe tenan, Mak aku. Wong mar becek ki mangke mbethok celengane anakku kok. Lah, gek piye iki? Sik entan ana kono tak golek cilian melek jah. Ya wis lek ngono Mak, gek ndang cepet selak rawon entek. Ya wis lek ngono. Entan ana tenan kok kok tinggal. Gek ndang ngono lho, gek mlayu kok dadak klemat-klemat. Iya ya jut entan ana sik. Ah, Mak Sobel dateng. Wong ndak arep becek golek utangan ya. Buru gengsi ajur. Melayu-melayu dul, kok tu berkira? Orang lek jah, aku kini harus nyilek duit. Nyilek duit, neh. Urip murah nyilek duit, para iso dul. Ora iso lek, urip kuki bek utangan. Nyilek 20.000 tak kembecek. Lah, kembecek nangan ini lho dul. Neng mek mijan lek, sampean iki nyang apa urung? Iya, ngene mijan digawe. Aku yo mbecek iki, Dul. Apa bareng ngono piye, Dul? Yo kenek, tapi aku silano dhuwit sik. Gek nyilih dhuwit piro, Dul? Alah, ora oke-oke lek, 20.000 iki tambah mbecek iki lho. Iya, tak jupukne, tapi tak mbek wedang sik. Alah ndang to lek selak ditenteni Sutini ka lho. Lho, karo Sutini barang to? Iya lek, pumpung eneng barengane. Ngono ki lek montore sitok to. Lah kunjang telu priye iso to, Dul? Goncengan telu kok kaya cabe-cabean to lek. Alah cabe-cabean ra apa-apa, sing penting becek. Ya wis lek no tak omong Sutini, muga-muga di-ACC. Oke, Dul, siap. Ndang lek, selak ditinggal Sutini iki engko. Sik to tak ngombe kopi iki lho sik. Yo ndang gek diombe gek budal. Lah kopine sik panas ki, Bos. Alah lek jah kuwi kesuwen. Alah kuwi sik panas ki, Dul. Ada kok suwoser ae. Ngenteni kowe suwen lek. Alah mbuh, Dul, tak karepmu, tak duwe dhewe. Ya Dul, duitnya? Iya, Lek. Saya tak masak. Kok dia pilih Sutini? Iya. Hahaha.
maksud ini saya mata. Entah cup. Lah kuwi wonge. Ayo ndang, selawane entek. Lah, kok nang kene? Aku pileng ngarep, mburi. Ngarep, aku pileng ngarep iki. Aku pileng ngarep kene. Pokoke. Wes, yo, gocekan. Iya, gocekan iki. Aku pileng ngarep. Cut, biar lagi, cut, biar lagi, cut. Duh, lorok kabeh kesasar. Piye to, Mak, polahmu koyo ngene iki, ora kene-kene. Ora lho, ora tengkolmu atos kuwi apa piye? Kuwi nggih sorone aku, eh.